Ayo kanca marai matane lara. Matamu kuwi. Ayo kanca ngayahi karyan ning praja kok marai matane lara. Jare arep menengan. Menengan aku. Ah iya. Yo. Ayam cemeng ya kena. Wis sak karepmu sa. Ya apa, Pak? Ya, apa manut? Ya. Oke. Iki karo iki bakal esuk disiarke langsung bareng karo pepundenku Pak Mantep. Pak Mantep wis ora tau nganggo penyanyi ngadeg ya dhewe nderek terus. Ya, engko ndak di Senen dukani. Iya. Pak Mantep nek dukani wis. Karepmu ki piye? Ora sowan digenjreng sirahmu. Ayo, Mbak Elisa. Ya. Yogya Niro Wajib mendapat apa jenenge salah satu apa? Prioritas. Ya, salah satu sinden sing saka blasteran ning iso nyinden cara Jawa. Iya. Sik diundang dhewe ning PKN. Heeh. PKN, praktek kerja nyata. Akhirnya pekan kebudayaan. Sing ngomong sapa? Heeh, ya. Kang para Suri Lamun muntreng. Lho. Muntrengi bojone bisa. Dadi lamun bisa ki padha kan. Sebut sing wedok wae lamun muntreng. Wah, jan. Wow. Lamun bisa samiyan nulodo Awane jeneng dagel ki aja sing awis ngerti mung piye gothok. Biyene ana penabuh jenenge Pak Bisa. Heeh. Garwane jenenge Bu Muntreng. Ha iya. Kan bangane lamun bisa luwung lamun muntreng. Tendang tenan. dueng nguni cari Andeng-andeng ana Mbak. andeli rasa Prabu sasra bahu Ing maes pati aran pate. aran patesu Griwa. wanda lelabuhan Nih. nipun Ya. kang kinelung tripra kara guna kaya Purune kang purune kang tenan
nuhoni trahu ya ki gumiak terus oh iya aku tak nembang iki engko gek koyo apa gek Bagong oke yen liwat aku kelingan Bukae tanggo nyaurutang. Ya, coba bukane bonang kanca-kanca. Ya kanca pengrawit. Jenenge. Oh, maksudmu lho jenenge Warga Laras. Wah, iki grup rada terkenal. Nang medsos gawat-gawat. Ayo. Ya, yang apa? Ganti terus. Ya. Tembang ning ngemu pitutur, tembang gugur gunung ki nggo nyemangati wong gotong royong. Padha suasana kaya ngene iki wajib gotong royong ya, Tru. Heeh. Antaraning pemerintah karo rakyat ya manunggal gotong royong nyingkirke Covid. Iya. Ning aja ana sing dikorbanke kabeh ya kudu entuk dalan. Sing masyarakate ya iso duwe dalan golek pangupa boga, golek sandang pangan. Ya. Sing pemerintah ya maringi dalan karo masyarakate asal sesuai dengan protokol. Ya tegese membuat kebijakan tapi kudu ana solusine piye masyarakat supaya iso golek sandang pangan. Betul. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone holopes kontol bares holopes kontol bares holopes kontol bares holopes kontol bares nyeneng ke tenan Petro ki nek nembang suara cangkepe mung mengos sithik wis suarane sapi apa ence ya kene
Nah aku kok ora iso ya terus. Ayo beda modele gaweane bapak iki beda. Bapak Semar iki wis gawe aku ki suarane arum, apik, cilik bening, gede kemo. Wah, apik tenan ya. Heeh. Nek kowe suarane mesti nyemer, ning ya iso nembang. Ayo, kanca, ngayahi karya ning praja kene. Kene gugur gunung tandang gawe. Sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan negawa kanggo mulyaning negara. Sira lupat maju papat-papati ulang-ulang engke mesti enggal kanggone. Olopes kontul baris, olopes kontul baris, olopes kontul baris, olopes kontul baris. Ya. Kowe bentuke kaya ngono aku bentuke kaya ngene ndek kepinteran dhewe-dhewe. Sing diciptake sing anake bapak, gaweane bapak bentuke elek, uteke goblok ku ya. Ning menengan sing ngomong sapa? Menengan-menengan. Menengan ki apikan. Ning nek nembang iso apa ora? Nek meng gugur gunung wae. Aku isih nang wetenge simbok wis nembang gugur gunung. Saking pinterku. Weh, ayo coba njajal. Ayo kanca, ra usah dajari. Ndak dikira wong goblok. Ya. Lelole, wis saka buka. Saka buka. Wah, ya cah pinter kaya. Saka buka. Lelole. Lelole iki penabuhe trampil-trampil. Ah iya. Terus tembange lelole. Tembange. Ora mung lelole. Oh dodol es le ora. Ayo. Kanca. Ngamali, ngayahi karya nang praja kene kere apa? Kene dubur gugur gunung tandang kawe. Tandang kawe. Ayo MC. Saya rukun bebarengan ro tanggane kancane. Lilo lan legawa donya lan akhirat. Lilo lan legawa kanggo mulyaning negara, Sira lupat 567. Sira lupat maju papat ora 567. Bocah kok goblok banget. Wah! Aja nesu. Engko kowe dadak ngombe obat kowe. Ketihmu munggah engko. Ayo baleni. Sira lupat. Kuwi nggon kuwi rasa dicengkok, Go. Kuwi rasa digawe swara merdu. Sira lupat ngono wae rasa. Sira lupat. Soale aku ki mantan seriosa terus. Ya wis. Karepmu, sakarepmu. Sira lupat. Maju papat diulang-ulangake meski enggal kanggone. Holopes kontol baris. Wah, disengkok. Holopes kontol baris. Ose. Sama sing ngomong Bagong ora iso nyanyi gugur gunung. Ya percaya, pinter percaya. Pinter cah menengan. Waduh. Kok iso menengan aran dedet. Areng apa? Ran dedet ra ndek apa-apa, emang menengan to cah menengan, ngombe ya ora, mangan ya ora, mung drongap. Kudu sing tabah. Kudu sing ikhlas, ora iso mangan, ora iso apa-apa, diampet, wis percaya, modal. Nembang apa, Truk? Aku ya tak nembang sing ana gautane karo ya pembangunan ya, Ring. Ayo, aja nganti iki mau ya
kegotong royongan lumantar lagu gugur gunung. Kowe arep ngaturke apa? Penghijauan. Weh lah nandur-nandur. Heeh. Slendro iki. Oke, aku ya wis nyinggahke tetembangan pokoke tak gawe sing gumyak. Ya. Penghijauan. Kaya ngapa? Mergo saiki panase ngentang-ngentang rek. Mergo kehilangan lapisan ozon. Wah, mbok nang nggon aku. Aku ndek 3 botol nek Orson. Ozon. Kuwi beda karo Orson. Tendang cangkemmu goblok. Ozon ke Orson. Wis ben kowe iki rasah mangkel to. Aduh. Cekak-cekak dasku terus. Genah kowe iki muti munggah getihmu kok kowe iki. Yo. Penghijauan. Buka. Oh, bunang. Monggo. Yo, dadoske, Cak. Penghijauan terus. Karyane padha wae Eyang Cakrawarsita. Ha ngene rek. Jawa Tengah ki eneng maestro. Pujangga Gendhing Kinarta Sabda, Ngayojaya kagungan. Pujangga Gendhing ya kuwi Eyang Cakrawarsita. Kuwi ya ngarang gendhing ya akeh banget. Iya ya. Ha iya. Yen kong siya bebayane pagunungan rino saan kongsi gundul kabeh nena eleng-eleng bebayane ning nong erosi kang akibate mahanani banjir sakiwa tengene
mula kabeh ditanduri kang tetela murakapi demen kang diatur tinata rintik-rintik kang asile weraharjaning negari kutha kae panase kaya ngono merga wit-witan wis ora ana mula lagu iki dadi anjuran wong ki aja sok demen negari wit merga wit ki siji dienggo papan iso ngeyup loro kuwi iso dienggo nyinggahke banyu oyot-oyote. Mula ora ana sing kekeringan nek wite kuwi sarwa ditandur sarwa apik. Wah lah, ki ya pitutur. Ha iya. Yen kongsiya, piye Tru? Yen kongsiya bebayane pagunungan rinusaan. Ha to. Rinusaan kongsi gundul kabeh nena. Eleng-eleng bebayane nena. Erosi kang akibate mahanani. Terus banjir sak kiwa tengene nek ditegori banjir sak kiwa tengene mula kabeh ditanduri kang tetela murakapi demen kang diatur tinata rintik-rintik kang asile rajaning negari Seragong lagune apa penghijauan penghijauan satu-satu aku sayang ibu. Lho, musik kuwi satu-satu aku sayang ibu lagune Iwan Fals ki piye? Iso ora kowe? Iso, aku wong seni wong budaya. Ya. Yen kongsiya. Pokoke iki angger nembang kabeh kudu hafal. Mergo tembang iki nek mung diunekke tok tanpa dihafalke ora iso meresapi saire. Wong saire iki kabeh pitutur. Yen kongsiya. Heeh. Nek kowe nganti iso apal seneng Gong, mergo kowe engko iso njaga penghijauan ning desamu. Yen kongsiya, mergo nek nganti kowe ora iso njaga penghijauan, panase bakal ngentang-ngentang. Nek kowe cerewet aku lali. Menengo dhisik. Oh iya. Aku nek diselani omongan ki ilang cakepane. Oh. Yen kongsiya. Yen kongsiya bebayane pagunungan rinusaan kongsi gundul kabeh ninong eleng-eleng bebayane weh ninong erosi kang akibate mahanane gundul sakiwa tengene banjir ora gundul to? Ora. Banjir sak kiwa tengene ora gundul. Aku mergo gundul kan banjir. Rasane lho, banjir sak kiwa tengene. Mula kabeh ditanduri. Kang tetela murakapi. Demen kang diatur tinata rintik-rintik kang asile gajane negari cara jikos ora yo saiki endinge kowe endinge apa ngene kuwi mleding ending ki penutup poke wah berarti aku disitimewake dadi penutup ya. Penutup nek lagune ora sing keras. Ha iya. Rugi. Ya. Ning ora ninggal karo tembangane piyai biyen. Oh, lagu keras iki arep tembang kangen. Moh. Tembang kangen ora mangsa saiki. Oh. Pegelaran dhewe sesuk. Heeh. Apa jenenge iki? Lali janjine. Aku ora tau lali. Iya wis. Apa arep nembang kembang rawe? Hah? Kembang rawe. Moh. Nggo jaipong to? Heeh. Moh. Men sing ngendang jaipong iki ngono pengendange jaipong kuwi ngendang karo drum. Heeh. Kuwi engko ndak opahe dobel. Oh. Digawe supaya sak tabuhan wae. Oh iya. Iki wis kokeane yagane. Heeh. Ana sing ra nyambut gawe ning dresel nggon gong. Ya wis ora apa-apa to. Sebaya mukti sebaya maya ora iso. Aku tetep mukti dhewe. Edan kowe ta. Iya.
Lagune apa, Gong? Pelok, Mas. Ya. Modernisasi desa. Wah iki. Wah. Iki tembang telu karyane maestro saka Yojo kabeh ya, Truk. Heeh. Ya ora kok ngesampingkan sing saka Jawa Tengah maestro ora ning aku ya tresno ning iki supaya dienggo memperkenalkan. Engko ndak kabes turon. Oh. Sik turu sapa? Ora kabes turon ki kelangan lacak ngono lho, ilang. Ora ana sing lestarekke, ora ana sing melestarikan bekasan tembang-tembang kuwi ora do dieling-eling. Oh. Aja kok tembang kuwi sing kuno, Pak. Talu wis ora iso. Oh iya. Wis pokoke patok bangrong, nemci manyusa. Tung tung tok dandung. Tung tok ora. Ayo. Mangga modernisasi desa. Rungono tembangku. Ya. ketoke nek didelok rupane ngono ya ora duwe apa jenenge perbendaraan lagu. Ane ya iso ndudah lagu jaman biyen ya, Tru. Heeh. Aku nggo sekop. Dadi ndudah apa-apa aku ki iso. Maksude ndudah tembang biyen, tembang-tembang sing wis kedaluwarsa adoh parane biyen tok angkat meneh. Oh, apik kuwi, Gong. Ha iya. Mrojo ketungkul lagu-lagu anyar. Lagu-lagu kuno ya. Ngelingono, saiki tok pikir. Ora gelem nyanyekke lagu Kelinci Ucul, monggo nuwun sewu sing nyipta Kelinci Ucul ki panjenengane pepundhenku Suwargi Kinarto Sabdo.
Kowe wis makani penyanyi pira? Lho. Wis menehi dhuwit seniman pira wae. Monggo sok ora gelem sok nyebut penciptane. Mengapresiasi iki cukup menyebut namanya aja sudah sebuah apresiasi, ngono lho. Oh iya, Tru. Ah iya. Ya ning Tawang ana Lintang wis makani sinden pira, makani penyanyi pira wae. Angger dilagokke ming ora tau disebut asmane. Wah, kuwi wajib do disebut asmane. Heeh. Wis. Burung kakak tuwa kuwi wis bae ngono. Aku nek jak omongan mesti blender iki lho. Aku nyek ora seneng kaya ngene ora. Ha iya. Kae Ndara Permadi kae kok arep ngopo yo? Reng, ora ngerti. Wong aku dudu Ndara Permadi kok takon aku. Ana aku Ndara Permadi kuwi aku arep ngopo kuwi tak kandhani aku arep ngopo ngono. Arep ngopo ya, Gong? Ora ngerti. Aku dudu Sarmadi ya. Permadi kok Permadi kok takon aku. Mulai ayo disuwuni prisa. Sowan Ndara Permadi kae eneng apa? Yo, bapak wis mbegogok ngono. Endi? Hae. Hae tak omongi bapak ngono kae ora kok sedeku ya ora. Ning kae turu. Oh iya, tiliki apa piye? Wong ngantukan pol kae. Ngombe kopi ya menggo ngirengke untu. Kopi anggo ngirengke untu. Bapake nek ngombe kopi ra mesti kopine karine nggon untu nek guyu kaya wong gigis. Ha wis gigis kae. Sangu gendeng apa, Truk? Ya sing penak wae. Ora usah sing rekoso-rekoso. Sing katon penak. Ah iya. Apa? Titi tundha kakate ngarang papat mongko kalimo candala
Palugon lagune nglekas lo kita linuteng gitung kula gumun wiwit sampeyan medal saking wewengkon Mandaraka turut margi kok mung tansah ngliling-ngliling lelayangan mongko sinambi mesem sajak penggalipun nedeng nuju prana nuwun sewu enten apa lho Ndara nggih Ndara kok sajak penggalipun menika lagi napa nggih asmanipun nggih menapa menika kabombongan ora iso basa kok ora penggalipun kok rada suka parisuka penggalipun kok bersukacita lho ya enten apa Gus Kakang Semar kula ora nyono jebul kedaton Mandaraka isih nyimpen mutiara ingkang banget gawe sengsem penggalihku nalika aku nderekake kelawan Kakang Wasi Jaladara ngundurake Kakang Mbok Erowati jroning taman ketemu kelawan putra Mandaraka ingkang wewangi Dewi Banowati ingga seprene citrane tansah gumana musik ana ing paningale Permadi nanging kaya ngapa to kejoting atiku pendak-pendak tansah kegawangan citraning Nyai Banowati dumadakan Kakang Mbok Banowati dumadakan kegawangan tansah kelingan kelawan pasuryaning Kakang Mbok Loro Ireng Kakang wah Semar tak antil tenan kok Mbok Alon kowe ngapa to wong kono rampung ngendika kok wah kaget kene iki ndek serangan jantung jare ora Ndring waras kok pancen piyai loro niku kaya sigar semangka pasuryane ya padha-padha ayune padha-padha le putra Nalendra ning nun sewu ming watekane beda nek Ndara Banowati niku cakrak branyak pangendikane sajak kemewat kaya pripun ngoten ora niki upama wae ora tuwa kaya arep gablok kok. Wah, Ndara Loro Ireng niku luruh alus, mboten kakehan pengendikan ning piyaine menengan. Lah nggih, lah pripun? Upama kon Lah kok kean lek ae, Pak. Upama kon milih ya kula niki dhewe ya bingung. Nanging sediaku dina iki bakal tumuju ana ing pertapan Ngrewontaka sowan Kakang Wasi Jaladara. Pun niku mawon dirumiyenke. Perkara jodho niku sing kagungan sing gawe jagat
sing kagungan Gusti pasrah dhateng purbaning Wang Mahanasa Ndara. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyane gandayane tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen to pancen kaya mengkono anak mojone ingkang kere ayu derekno Permati Kakang. Lah nggih monggo kula derekaken Ndara. Mulat para sang Arjuna wis munya kang kamanungsan sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang risang mawe gandrung sabaran katulu moyak mayik Kakang Semar. Kula lha kok dadi malah bingung lakune Permati. Apa pancen iki marga ingkang anjaka ing Rewantaka? Wis trok iki dalane sing anjok ning Rewantaka apa dudu? Apal ora rek? Nek mbiyen ketoke rung aspalan ya. Iki kok wis aspalan ya. Kowe apal ora, Gong? Kowe senengane jok ora ngematke. Saben dalan yen nang tulisane ki desa ngendi, dusun ngendi, alas ngendi, kuwi kamarentah. Pemerintah wis menehi tulisan. Halo, kae. Iki alas ta, Tru? Heeh. Kae ora ana tulisane. Diwaca coba. Ada. Anda ama umu asusu ama asusu akiki. Anda memasuki alas bo bom kar. Apa dah? Bom. Wah iwi araya ayang. Bom wirang anyang-anyangan. Bom wirayang. Deidi awah. Di bawah geuguna unung. Gunung. Di bawah gunung. Heeh. Udu. Kepro sirahmu mudar. Deidi awah di bawah geugu unung gunung. Ngere. Wah awa ente aka Rewantaka. Leres Ndara niki ngandhaping Gunung Rewantaka. Iya. Banjur dalan ingkang tumuju ning pertapan Rewantaka. Anda
Anda ada belok olok. Anda belok ke iki iri. Kiri. Kiri kok kiri. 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 100 MTR. Oh. Matamu didol 100 matamu kuwi. Kae 100 meter. Oh, 100 meter. Pon sampai ndara. Iya. Iya matur nuwun Bagong. Nggih. Lah kae jejere eneng tulisan. Ora tak waca sisan to ya. Wa awara urung. Warung meama ke akan. Warung makan. Apa cecel. Picak. Oh ya. Pecel. Ele. Warung makan pecel lele. Mampir goden. Ciri-ciri apa-apa wis. Aku lagi nglakoni poso Bagong. Aduh. Jaisi ala kok. Cilaka. Ora seisi deodo. Apa terus? Sida, je aja. Jajan. Ora sida jajan. Ama ara ge-ge apa sego. Merga. Goblok. Merga deodo ara ndara. Apa asa poso. Merga ndara poso ora sida jajan. Ayo padha do ngelih. Ame ngelih kok dinyanyekke. Ayo ndang munggah ana ing pertapan Ngrewontaka Kakang. Nggih kula dherekaken. Mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panciting turangga esti ngawur kencang warudayeng pak pong buboleng kali cedhe sapa sing gawe kakrasana wasi jaladara iya wonten dawuh mesti mengko wayaning mangsa kala kita waswana ning Ngayiwangan Iwang Jatimurti wis nuding kelan panjenengan ulun supaya kita tetepake dadi senopati ning Jawata. Lamun kita bisa nyirnake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati kita bakal nampa kekucasaka Sang Hyang Jagat Hirinata. Lelana dinten samangke minjang menapa kula badhe bidhal wonten ing pabaratan merpeki dhateng Nalindra ing Prabu Naga Prasanta. Dina iki kok aja nganti wedi kangelan ger Wasi Jaladara nyuwun pamit tambahi pangestu pukulun.
Nata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladal Dewa wis kentekan ngakal ora pantes dadi pengayomaning para titah nyatane kasektene ora iso ngungkuli kadidayane Nalindra ing rengga bumi Prabu Naga Prasanta iki eneng titah sapa wae wani mapake kridhaning Nalindra ing rengga bumi lek nomripatmu gatena gobokmu Pandhita ing Rewantaka Wasi Jaladara Wasi Jaladara ya dasar para nyata apa sababe dene kowe wani mapaki kridhaning Prabu Naga Prasanta wong kang kaya kowe Prabu Naga Prasanta ora pantes urip ning alam padang wani ngrabaseng kayangan nerak pacak nerajang perbatang luwe-luwe kowe wani ngayunake Bathari Gagar Mayang ayo iki Wasi Jaladara jagoning para dewa kowe iso ngangkai kuandaning Wasi Jaladara mboyong Dewi Gagar Mayang wah saut kandhul siramu maning jajaran ciptane bone besar wah gugu harepe dhewe wong asahe kaprawiran rusuh tandangmu Naga Prasanta Wasi Jaladara iso ngguni kadiktaning Naga Prasanta iwa dene kowe nyokot jangane Wasi Jaladara rusuh tandangmu longgo Kyai Nenggala ora montar aja tuntang Wasi Jaladara
wong Watangkara Budi Candala nerak pacak nerajang perbatang wujud raksasa wae areng ngrabasing kayuwangan ngayunake widodari konangan Wasi Jalatara. Wah, mutar tinjung akhirat nyawamu. Sinuwun jenengan. Wah. Ito Pandhawa tata kate Wisraya. Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Waduh sinuwun. Paduka kapuping Rana Madyalaga. Prasetyaning manah kula menika ngabdi dhateng panjenengan boten namung ngraosaken anggen kula ngraos sekeca nanging paribasan panjenengan manjing wonten ing alam pamancat manjing tepet suci kula tetep badhe nderek paduka amuk leganing atiku. Meger sang patih Yudakadi mubal babaling kanepson nalika semanten eling-eling patih Debya Surasekti kalintang jayaning perang ical wujuding yaksa ana wujud Bipangga ingkang geng lawon-lawon ngamuk punggung Suratambaha. Sawa ana wujuding gajah gedhene kliwat ukur ngamuk ana ing kayuwangan. Ayo amuk patih ngrengga bumi patih Yudakadi kowe jagoning dewa Wasi Jaladara pecah dadamu. Manungsa tataran ayo, endi kasektenmu? Endi kasudibyanmu? Endi pusakamu? Iblis lanat! Wah, wujuding gajah kowe ninggalake karo Wasi Jalatara, pengen tinjung akhirat nyusul karo bendaramu. Gading pecat ayo, tandingan ora ayo. Mata satra jendramu. Wonten ayo. Cinandak mestakaning dening Wasi Jaladara. Nalika semanten cinandak ilate den sendal wani satemah kabethot ilate. Ucap kacarita Grising kang munggel kawigayaning para dewa. Dupi den bethot ilate dening Sang Wasi Jaladara. Ndekem gajah Yudakadi. Katingal kembang-kembang punang waspa karana boten saged micara sak tataning manungsa. Aja kemewat di keparat. Wasi Jaladara jamak lumaring manusa kalah karo satu kewan. Wirang bebarang, trima tinjung akhirat. Ayo, kowe patih Yudakadi. Matna sastra Jendrawa tekan Ajijaya kaijenmu. Tumplakan gamanmu marang Wasi Jaladara. Bisa gawe tatu ning Wasi Jaladara aku meguru karo kowe barat. Yudakadi. Waduh, waduh. Oh, waduh. Yudakadi, ya senadyan kawiwitan kowe mau dadi mungsuhku, nanging Wasi Jaladara duwe rasa kamanungsan. Aku Indrasa welas karo kowe. Bareng dak sawang kowe katon netesake waspa. Merga ilatmu tak bethot kowe ora iso micara kaya dene sak tataning jalma menungsa. Aku njaluk ngapura, ora duwe niat nyikara karo kowe. Nanging yen kowe bisa manut lan kowe mbangun miturut karo Wasi Jaladara, seksenana jagat saisine
kowe tak paringi urip, kowe tak wenehi urip, ning kowe kudu manut marang Pangreng Wasi Jalatara. Yen pancen kowe sarujuk ndekema kaya dene ngaturke sembah karo Wasi Jalatara. Oh. Waladal. Wah. Lah kok dadi kowe ngerti apa sing tak kandhakake? Laremu mbok plungkerake. Sikilmu ngarep mbok tekuk kowe ndekem kaya ngaturake sembah. Ya, yen pancen kaya mengkono. Wiwit dina iki Seksenana jagat saisine yen to Yudakati dadi titianing Wasi Jalatara. Wah, kencang warudaya nggih. Semobang mangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kokila ringkane goro sageter kene dunganing kung jala-jala iwonten dawuh pukulun. Lah syukur-syukur kayangan dadi padhang, kayangan dadi tentrem merga wujuding yaksa ing ngaran Naga Prasanta saka negara ing Renggabumi wis tekaning mati. Malah pati kang aran Yudakati wujud buta nalika Triwikrama wujud gajah ora bisa bali. Merga ilate mbok bethot, dheweke ora iso maca mantram bali wujuding buta wekasan, sakteruse wis pinesti wujud gajah. Aran Kyai Yudakati lan dadi titianing Wasi Jalatara. Ih, pukul. Iwang Prawiji Bathara Guru ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kita wis bisa gawe tentrem. Ya kaya ngono kuwi nggih. Brahmana ingkang ajiwa satriya aja kendhat tansah gawe tentrem, gawe ayem sak pepadaning titah. Angka loro gandeng kita kuwi sing nyandang jiwaning satriya ya kudu wani gawe tentrem. Inggih, Pulun. Iya. Lah iki anang bebungah saka dewa. Siji saka Sang Hyang Bathara Indra ingkang maringake titian kita kanggo kita ya kuwi wujuding gajah turun Herawana aran gajah Kyai Puspadenta. Waduh, Pulun. Menawi kula mboten nampi kados pundi? Aja ngono, iki paringing dewa. Kudu kita tampa. Nanging kula sampun gadah titian Kyai Yudakati. Kyai Yudakati kuwi dititihi yen to sambang ana ing liyan praja, tegese kita mertamu ning praja liya. Antaraning Nalindra kalawan Nalindra njembarke pasrawungan nitya Kyai Yudakati dimen katon wibawa. Dene Kyai Puspadenta kuwi dadi titian kita. Lamun kita magot ana ing rana Madyalaga tegese dadi titianing gajah ingkang dadi titian kita ingkang magot ana ing peperangan, Ger. Jaladara ngaturaken panuwun tanpa pepindhan buku. Dene bebungah ingkang angka loro. Tegese ya kuwi hadiah ingkang angka loro. Isih ana tumrap jeneng kita. Kita bakal pikantuk busana. Busana mulia. Busana wujuding busana kalindran saka kadiwatan. Gane kita bisa gawe tentrem kadiwatan, kita bakal diganteni busana wujuding busana Nalindra. Najan kita durung dadi Nalindra, nanging dening para dewa diwenangake nganggo busana cara Nalindra. Ing sabanjure kita ora nganggo jeneng Wasi Jaladara. Besok yen kita wis klukar nggone kita dadi Brahmana. Wiwit dina iku kita nganggo Raden Baladewa ngaturaken panuwun tanpa pepindhan.
ya cakrak sigrak. Katon bagus luwih bagus tinimbangane mau. Nggih. Ya mung emane kulit kita iki bule. Ayo wis ora dadi ngopo nanging ketok wangun. Inggih. Merga busanane saka kadewatan mekaten Pulun. iya. Dene ngengka sak banjure dening Sang Hyang Pramesti Bathara Guru kita diwenangake nyuwun. Diwenangake nyuwun. Nyuwun apa? Marang para dewa. Satu permintaan. Pukulun menika ngendika menapa? Ayo sok krungu omongane titah-titah kuwi lho. Inggih. Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun ngampil Pukulun. Lho, njile apa waten aja dhuwit. Njile apa, Ken? Kula nyuwun ngampil wujudipun kayu Dewa Daru, tuwin Jaya Daru, angka kalih. Wujudipun inggih menika widodari cacah kawandasa. Kosek to, bakal kita gunake kanggo apa? Kangge srana pepanggil temanten seputri saking Mandaraka. Awit Yayi Dewi Rawati nyuwun supados wonten patah putri sak kembaran. Tuwin wujudipun kayu Dewa Daru lan Jaya Daru, tuwin kawandasa widodari. Kinaros srasran pinanganten kakung. Saha wontenipun Swarawati ingkang ayu tuwin sae suwantenipun Kosek, Swaratine sinten urung? ingkang pados kadang kula pun Narayana. Wah, wong Narayana urung sago ngono, aku sago golekake. Yen perlu sago methuk. Kula ngendikanipun kados, ayo wis dienggo gocek-gocek. Esuk-esukan.